Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Alah. Dadi wong duwe ku yo enak temen kaya aku. Nyambut gawe yo enak. Mikirno rumah tangga ya wis lumayan. Bojoku yang ngono. Ngono tak pikir-pikirno nek bojoku iki nek tepak aku nduk omah oleh teko nyambut gawe belanjaku tak kena kabeh sembarang dituku. Wingi masak ya bolos-bolos jadi kayak. Bolos. Oleh aku diganti bolos bendina kok ngerene apa bolos iki tak kelamutan. Ndek bojo si Ayu nih. Enak ayu timbang elek-elek kaya apa. Elek ngingone ayu ngingone aku sing ayu pisan karuan. Bebas wis. Nah. Lapo ngeroweng? Ngeroweng ngene wong. Sing ngeroweng wis sapa? Lah iya kok ngomel ae penggawean nduk dalan ngomel nduk omah ngomel gak complong ilate. Kono lho, Dik. Nek tak belanjani iki lho. Wong lanang gak nyekel dawuhe iki lho, duit 3.000 kon pek kabeh. Lho, wong wedok iku lak minangka pedaringan sih. Lah wong lanang sing golek, sing nyelengi aku. Tapi yang ngono sembarang tuku kene. Kono tak belanjani. Tak belanjani 200 ya, Bapak. Tak belanjani 200. Sampeyan iki ngawur aku ngono ujar. Dadi oleh kaya akeh, kono sembarang. Winginane 2 dina ya nyatem. Sembarang lak mergo kontak entek sembarang dron bersih kangge apa? Bekas entek kabeh. Mergo royal terus. Dadi wong wedok mbok sing gemi apa? Kurang gemi ta? Alah. Duit piro gemi iku? Wong tak belanjani 1000 ya entek. Tak belanjani 2000 ya amblas. Kok iso lho? Wong dhuwit 1000, kadang njaluk kacamata. Kacamata sing milih apa kono teropong wedene. Sangan jaran aku ya. Sing dijaluk kok aneh-aneh ono nang pasar kok, Dik, ono kacamata tak gawe keliling. Keliling nang ndi? Aku gak tau lunga-lunga teko omah ya dibleng. Bleng ndi? Temburuan. Gak keliru ta? Sing keburuan iku sapa? Ya. Ini aku nang pasar ya buntut ae. Ngono maneh gak amblas. Saiki akeh wong lanang rada umek kae. Jarku wis meneng-meneng gagane aku ilang. Wah, apane gak tunggu ngono maneh tambah amblas gak ngono maneh. Kene cuma jaga-jaga tok. Apane dhek sirik wong. Kene gak ngene nganggur wong. Enak wong lea-lea. Kene umek ngawur. Lho macet lamuk tok iki lho. Wis mangan? Durung. Lah apa gak mangan? Nongkon gak dimasakno ngono. Lah nduk wakul iku mang po deloken ana apa? Mari pangan tikus ngono lho. Kok iso iku lho. Aku iki masak akeh-akeh jare kon sing gemi adang titik-titik nek sore kon ngetim. Winginane ngetim yo gak terus. yo gak kasak apa iku, yo gak akas blas jam ngwek ngono. Repot. Engko nek segone atos jare wong lanang kok. Masuk kok atos-atos. Masuk kok jemek ditutuh. Oleh aku gak karu-karuan. Oleh tak serem gak mentol. Sangan pakane kere. Solo nelongso. Iya sih. Apa? Eling nom-nom aku biyen. Lah, kan eling nom-nomane. Biyen ro sing aku iki wis tuwek kan biyen apa nom-nom aku bimbang. Waduh. Mamat Pirang perkara? Dhek nggawa waduh kring-kring ngebel kono. Baru ngebel karo bel becak. Nah mangan kan lho. Iya aku tak mangan sik. Iki lho tak olehno sego pecel. Wis pangan aku tak bayar arisan.
Ya, tak pangane. Waduh, iwake rek. Pernane cek akeh iki. Waduh, ana pitike, ana ceceke banget. Wes. Sumpah kowe. Merah iseng tinggal lewat cecek. Wes Bapak, tak buangane Bapak masih cecek-cecek itu ngare bocah. Nuwun. Biasa iku ono wong mangan. Mangan enak-enak. Ono le bojoku sampe ngene iki lho, tak pangane cecek. Cecek mbek pitik kok padha ae rasane. Tapi tambah suwi tambah enak ya. Tambah suwi tambah nemen hari. Wayit. Kayak badang kadal. Elah. Masih ngene-ngene tak buangan ae. Wah. Wayit bandak. Elah. Pak. Sampeyan iki mikiraken panganan, kula niki mertamu, Pak. Wis gak tak reken. Mangan enak-enak. Wah, kono. Bingung tok ae. Ana omangan enak-enak ngene kok. Nuwun. Wah, iki omangan enak-enak kok. Kula nuwun ae. Berapa sih? Kula jenenge Amen. Lho, pas iki dhuwit kan. Lho, napa sih? Iki lho tuku segaku. Oh, tak tabuk wong iku. Wong kene iki golek duit kanggo tuku mangan tak kon nuku. Lah enak dhewekne sih. Kula niki mboten ada duit. Lah wong apa wong kene dhewe ya anu areng. Niki enten tip niki. Oh, ana tip wes gak usah. Lho, lan napa mboten usah? Kok kene wis anu apa iku? Rek kene wis Bosen lah. bosen. Lho, mboten kanggo sampean, Pak. Kene wis balik-balik ana tip saya bingung aku sampean. Kupinge budhek kok. Tip niki mboten kangge sampean. Kangge Kanggo kula apa? dhewe. Walah, wong aku wis gak usah. Ah, Lho, kula setel nggih. Kula setel lah enak nggih. gak wis. Kula setel kula pijeting. Alah, pokok style. Lho. Wah, rek iki ya apa rek? Ya apa kan iki? Wah, wis repot iki wis gak tau dhewe ku mekah ya rek. Wis. Sorok. Lho. Gile. Wong wedok kok ngono rek. Macake kapok robot malalah. Masalah gue. Oh, selendangnya. Kaya re. Lho. Ringingane sepatu kucing minggu. Jadi mau niki rek ngremo sepatu but kok dikuwate aku. Pamit aku. Wala. Oh, kudunge. Masalah umek rek. Nemen lho. Wah, halo. Ngecam mesoy, ayo. Kon niku ngitung. Kon niku ngremo tanjen ta aku kon. Lu enak. Yo apa sih? Iki ngremo tanggeblak kare. Iki lho apa nyelunduk-nyelunduk. Tero bejak-jagan. Bah. Kon ngitung tak suwi aku. Hitungnya sing enak nak ya. Ngeciwis ae. Ngene gak enak tak balekno.
nak sing apik ya. Sapa ku cecekno sih. Ben kapok. Itu kan nak, sing enak. Waduh. Waduh, wedokane. Wedokane. Iki dari bombokan pantes lho. Alah, lha enak payang. Tak boleh dimut. Lu lambene. Enak Sangat wedhus takon kiyake. Ngawur Arek ini bisa dadi bojoku layan arek. Lan po weteng wis aku den gedhen. Wong itu pemplah mepus yo. Wetenge salah Laila. Durung bayan arek iki. Kembarane sapa? Gadewang. Alalay. Enak sangan ngebut ya. Waduh. Salah to hari itu gak tahu bener blas. Ayah. Wah, kita jangan ini loh. Wong itu enak. Itu enak-enak kaitane suwe-suwene ngledek ngene. Kok boleh meler-meler. Wis kon niku. Kenapa sih nak? Kon kok nangis? Cuk. Cuk. Jaluk apa sih kon mau? Yo. Campur kere barangnya. Mboten kuat kula, Pak. Gak kuat apane, Nak? Ambune blangkon. Durung tak umbak ngene kok, Jong. Ya apa, Nak? Wah, omah kula tebe, Pak. Omahmu ndi, Jong? Kula ta. Heeh. Njabane jagat. Tuh menawa majabane jagat iki lho. Nedhi sangune, Pak, damel griya damel omah. Kon niat ngerok aku sak ana bangka. Ngawur. Sakadare mawon, Pak. Lah ya ngono ta, sak ono-ono lha kok nanti nyeluk sak arat-arat iku. Enten nggih 10.000. Duit kabeh. Nggih. Kene duit cuma iki lho, 300. Pinten? 300. Mboten atik sesuk 300. Gak pas. Pancen duit klitik kok. Pun Pak nggih kula mulih. Ya mulia. Ya apa rek? Lu teko maneh. Waduh ketoprak. Tandeng lung tandeng deh. Lung tang Kon. tak peyeng. Sampai sak mono rek. Sun waspadake koyo Kakang Pate iki. Mbah, gak roh. Lho kon gelem dadi pate ta enggak? Aku ya apa mulu? Kalau boleh dipate aku iki. Koyo Kakang Pate. Alah apa piro aku bayar? Kon piro bayarnya aku? Kon gelem dadi pate gak? Gelem, nek kon bayar. Jelukno bisa. Ayo ewang ono diluk ae. Lho ngewangi kan? Ya wis tak ewangi diluk tapi bayare lho. Enggak gelem ngilang. Golongan kobrian kon iki. Sampe ngilangi aku. Wah nemen kon iki. Koyo Kakang Pate.
Pati apa? Pati lu gender. Nggih, Gusti ngono lho. Oh, ngono ah. Kon gak iso tak cucukmu iku. Oh, gak kena warai mang. Kaya Kakang Pati. Iya. Apa sebabnya pirang-pirang sowanan ora sowan menang ngarsaku kowe? Aku bingung. Mbok marepot. Mosok karo. Kok dicekaki apa sih iki? Kayak inggih Gusti. Oh, nggih Gusti. Inggih Gusti. Apa sebabnya kok ora sowan menyang ngarsaku Kakang Pati? Nggih, kula menika repot ngoten riyong-riyong. Repot apa Kakang? Wah, sembarang pun pendeke. Oh, brojol barang ta? Antarane. Repot sembarang ya dijawab tak lapo-lapo lak ngono kon kok tak jeguk temen kon kok. Aku Repot apa Pati? aku ki repot masalah ya apa rek? Aku ki ngene bingung. Oh, kon gak matur terang-terangan karo ratune wedi kon. Oh, Aku kula kudu ajeng. tembang rawat ujare Mbok Bakul Sinambi Woro. Nek kon pancen wis rabi ya. Kok lancang, kok loncong. Lah kon apa gak merabi? Jam kedisian aku. Nek kono kon lak nglangkai ratune kon. Malah apa ratu tak langkai lah kepengin tiba kuplek kan. Lah ratune do rabi kan wis rabi dhisik. Panjane dhek gak gelem dhisik. Kita disiki ngawur rek. Gak jaluk bojomu. Gak oleh. Jaluk kok gak oleh. Wani mbek aku. Bapakmu tak wedeni kono. Apa nek tiban tanganku sida mutiar. Tanden glang glang jedor. Tanden tak krusek tuh gendang. Tanden tak sawelase. Wis benjut kabeh sak welase. Lah niki ya apa rek? Biasa Ana ya. duit. Iki lho, ana duit 250. Ngosok 250, Pak. Iya kok ono maneh tunggal ya tak. Wis men-men rene mana ya? Nemen kok arek iki rek. Yes bapak wis. Ngene iki bojoku teko wadah muring-muring temen iki kok. Marian situ. Lo. Marian situ ya ilah. Kana sing pokro. Amit-amit anu bayi. Kana wong kaya ngene susah batan ambah. Di mana letaknya saya? Ngene lho sapa? Nuwun sewu lho, Mari piyam soto nuwun sewu. Tepangaken mawon kula. Lisda. Wah, jenenge Lesda. Waduh anake londo. Lah napa wong biasa nek Lesda iku awake wadi semok ngono. Lah niki napa? Alah wong pokoke trepes. Masih ngeten dadi royokan. Alah sapa sing ngroyok? Wonten di perapatan Kupang dikeroyok wong 7. Iya. Mulai apa? Ngutil. Pantes yan. Apel apa, Dek? Apel apa? Nyanyian napa sampeyan nedhi kula umbulaken ah. Sak karep sampeyan pun. Ya menyanyi sembarang pokok lho apik ngene lho kena gawe iyalah ngibur arek-arek iki lho. Niki ngeten lho Pak Lik nggih. Nyeluk Pak Lek. Kapan regi bebek mi? Mboten ngoten. Nyanyian nek masa-masa kini Pak kangge muda-mudi ya. Iya iya, Nah, Dik. niki nyanyian kula. Iya nak ya. Nyanyian langgam, roncong, cocok kangge Pak Lik. Kangge Pak Lek ya. Nggih, Iya. nyuwun sewu lho Pak Lik. Heeh. Nggih, nyuwun sewu. Apa? Kula tak menyanyi lho. Ya menyanyi anak. Sing apik lho ya. Nggih. Enak menyanyi apik ngolah lumayan. Awak dhewe ora melok anu, melok katut. Melok katut. Wah, ya Allah. Wong jange menyanyi kok ngomong mawon sih. Lah ya menyanyi sing enak. Nggih, nggih. Sampeyan minggir titik Pak Lik. Ya kena anu, kena untukku goblok. Pun sampeyan minggir titik nggih. Yes, Bengawan Solo riwa-riwi Sikil kok digedrok. Sing tepau apa menyanyi gak digejo maneh tambah nemen yo an.
Oh, pengawas lanjut riwa-riwi lho. Riwayatmu ini. Olah apa dadak riwa-riwi kok. Oh nggih niki mawon. Riwayatmu ini. Nggih pun, niki kula ganti. Ganti. Hebat niki tambahan. Nemen. Nek sampean ngrungakaken nyanyian kula niki jelas pun mboten arep mangan. Tambah nemen itu Mas suwe kok. Lho, nek sampean ngrungakaken nyanyian kula sing terakhir jelas mboten arep mangan sampean. Mergo warek. Ngomong ganti-ganti ya. Gade selat sangat cantik hingga rampeng para sayu gayanya sangat menarik bikin hati Mariam Soto Laila benar Enak-enak Maryam Soto. dugi omah legrek Pak kula niki. Ongkon Pak ongkose Pak. Lho ya apa sih? Gila. Masalah Pinten niki. bojoku sampe nemen rek. Lho 50 nih. Enggak belanja menelaan. Tak pancal empengmu kon, Dok. Sing nanggap kon pancal-pancale lho. Wong becake tok mrene 750 dadak diongkosi 50. Sing kok rene mesap ha. Wong potonganmu kaya luwak mangap. Kok niku nyelatu ta? Ayo, aku wis kadung kaya ngene. Ayo sabuke mek celanane dicocol. Tak. Sangat Tarzan kota ya. Tak kaploki lah kapoki. Mangkel hati ambah. Di mana letaknya? Ben Pak. Pun mboten napa-napa wong saking niku wong nggih geguyonan tok. Iya iki lho, iki lho nak iki lho. Nggih, nggih. Gawan mulih. Lho sampean tambah 100. Heeh. Matur nuwun lho Pak nggih. Tambahi ya. Nggih. Benjing ben sampean tengen kula tandis nggih, sampean mriko gang kalih nomor 48. Oh lapor ono. Kula cukur tandis. Alah ngrasakno rumah tangga aku gak sumpek. Durung mari ae ngomong ket Mang. Ya apa mari teko musuh. Cak, kene duwike Mang ana wong dudu arisan penting aku wis kadung ngomong mbek wonge. Duit ndi neh? Duit dijaluk kok ndi maneh lho. Peneh lak duit tok Dik. Iya aku wis kadung ngomong mbek wonge. Wis tak ten. Aku lak seneni wong sih. Tak ten arek-arek mengopo? Arek sapa? Lah arek telure ini mengamen kabeh. Ya apa? Amen. Amen. Iya. Nek gak ono gaya adang gelung aku ya dipangan. Kalau paman gelungamu kon pancen terlalu kok. Golekno. Ayo jaluken. Lho, kon wah sikil mrateli golek arek-arek iki. Ngene iki gak ana arek. Ngene iki nek arek-arek iki marai pedet barek sang bojo arek. Tak tututane, Bapak, tak tututane. Mangkel ati ambak. Pakan ketoprak kok ngene iku. Dadak sing tak tamoni Mang. Apa? Waduh wonge bungkik. Ono Aku ngawur ae gak kaya aku. Senanggap arek ngusungi laran pasar iki. Lho, Rek. Lho, Wah ya. Amin to hari. lho Rek. Kon iki mang ya bukan pakaian didolek-dolek sakno. Lho, Kon kok situ-situ. konangan. Konangan wis. Enggak ndiwani mang. Lho jare titip. Titip. Pakaian awar. Jare titip umbah. Katolo safari. Jare titip kok numbah-umbahno. Iya. Ya apa dipiatakno. Awakmu iku muring-muring Amin. Ya iki lho. Kamu muring-muring, awak dhewe iki pokoke nek ana jawabi kon apik. Disewani. Iki lho kena apa? Kan satu-satu nek. Wis digowo, Pakan. Ya apa sih rek? Digowo pakan ngene gak apa-apa wis. Gampang aku sing usaha wong pakaian ngene meneh. Iki
pakaiane jaran kena ya. Wis mari kanggone kan urung Wah, murid. gak melok sore dikeki war 100 dan. Ya segini gak anu, cek meneng. Iya. Lho iki lak sabari iki. Lho, Markeso. Kartolo. Lho. Kartolo kambek Munawar. Iya. Iya, Cak. Apa mulai dicancang ya rina-rine. Jangan wedhus aku ya ngawur. Kok niku lho rek, mosok gak nyebut. Wong kene ratune amin dadak kenyang amin. Lagi nyambut gawe jare ndek kantor. Kantor ndi neh, wong nulis gak iso. Lho, penggawean pernah ya kaya aku ngene. Iya lah ya ket biyen wong ratune tang-tang wis ngono. Dhisik ta. Tadi aku nang omah peno mangerti, iku mang peno ta. Mosok gak ru potongan rek, mosok pangling mripat iki rek. Tak sangano ingone-ingone ngono. Mulane arek cilik-cilik ngarani jare enten merica pedes lho. Wujud umur-umur mergo dheweke tok perkara dhuwit. Iya. Lah iki mang kayane pirang dina sing kok kena arek-arek. Wis sangang dino. Lah iki opo iki? Balena duwe lho. Gak mentola lho. Mosok mentolo mbek. Ya apa wong kadung digawa amin. Lah dhuwit iki mau apa rek? Lah ya apa balik. Wis api Markeso. Markeso. Cak sore, karo cak so aku. Iki yang ngono cek doyane yang duwe aku. Gaya arek nang bagi aku didukung. Disewani ta. Iya karepe nyewani. Pengen dek nyen tukang sewan. Tapi cak so iki masih tuwek ini bojone ayu. Masa? Oh, gak kalah arek. Oh, gak kalem kalah. Ayo elek ngingoni. Tapi ceklane iki. Sing dadi lek teken. Senin barek Kamis poso. Wah, gak tau mangan aja nih. Tau poso nyungsang. Sangan aku kedek. Gak piyen banyane ganteng lho. Piyen ganteng. Saiki elek kon ngerti sih. Soale lak mari kertas gosok. Lho, jangan kayak jati ya arek. Winginane rupati geni aku. Oh, genine bakul sate nduk Kupang. Watene mbak nyolong sate. Watene. Iya. Ngene tak so ya, Ngene, ya. Amin. Cari. Ya padha menyadari. Lek iso ayo dikumpulno ae ya. Gawe pakaiane sapa Cak Amin ya. Amin, iya. Terus awak dhewe ayo gawe ya, gawe kesenian. Nek delok Markeso delok ta. Kayak petinju berbek. Sing ngoyo ae ku ya. Iya. Nemen ke arek-arek iki. Arek-arek arane dari badak iki. Iki kena dike jago iki lho. Iya. Mending iki ayo di anu. Terus ya. Dilamar mau Holmes iki. Tapi hanya kekuatane yo koyo sampean ngomong apa, Mas? Holmes. Ngomong Oh, badak. iya, Holmes. Iya badak ya duduk wonge, cuma kekuatane. Kekuatane koyo badak. badak. Iya pancene iya. Ya wis, saiki ne, aja sok nglumpuk nang nggon peno. Iya, ya. Wis nglumpuk rundingan nduk kono ya apa enake golek sandang pangan iki supaya lancar ya. Iya. Ayo dirukunno wong papat. Ayo, wong papat ya. Iya. Amin. Ayo